Ibu yang saya hormati dan yang berkaitan dengan acara pada siang hari ini, kami serahkan sepenuhnya dumateng panjenengan, terutama Bapak yang dari Lamongan atau khususnya masyarakat, baik itu yang dari Sendangrejo ada juga ya, ini Pak Foto ya. Saya serahkan sepenuhnya nanti agar bisa berjalan dengan baik dan dapatkan saja. Itulah yang bisa kami sampaikan, kurang dan lebihnya mohon maaf. Kula serahkan sepenuhnya semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di sini enggak kok terus pemerhati hukum mboten, atau pengacara nggih mboten. Saya ini kenal kali Hadi nggih mboten asline. Hanya saja setengah tahun yang lalu Hadi niku moro-moro ten warung kula. Wedang ronde. Napa nggih? Kepingin bantu Mas Hadi, juga bantu panjenengan sedaya urusan nanti dong, urusan anu mawon, urusan nanti hablum minallah kita kepada Allah terus pundi, ngoten lho, ngoten. Nek kula ning ceritane panjenengan mboten salah beli kok lah, ngoten lho. Sing jelas iki intine kan tanah panjenengan nggih beli, tapi ada yang salah, ngoten mawon to. Lah, berhubung yang menjual niku memang nggak ahli waris, boleh dipermasalahkan. Hadi kula tuturi, iki sing tuku tanah gak salah, sing salah iki awakmu bertahun-tahun gak tau nduk omah, sehingga terus ono pihak dari keluargamu ya mungkin ada nafsu ingin memiliki tados pundi, apalagi dikasih jalan sama Pak Kades waktu itu gitu, terus lancar, ngoten mawon to. Urusan ini ngoten mawon. Setelah saya pelajari, memang pernah ini dibawa ke ranah hukum sama pengacara, ngoten to. Panjenengan mengikuti semua, tapi ternyata kan ada yang merasa menang, ada yang merasa kalah. Tapi ending saya nanti mboten hukum, demi mboten urusan hukum. Kalau kepingin niki ada solusi jalan tengah, ngoten lho. Lah, to mriki niki namung kula kepingin ngetuk hatine Mas Hadi ya hati panjenengan sedaya. Lah, kula balen malih, panjenengan iki tukune mboten salah, wong tuku kok. Gampangane kok tuku HP, sampean ini tuku 500.000, sampean tuku. Tapi kan iki HP ada yang memiliki, gampangane nyolong ngono to. Lah, seperti itu loh sing sing kula maksud. Lah, ayo saiki ngapik jalan tengah, gak usah urusan hukum. Berarti di sini ada penyalahgunaan ahli waris. Lah, ngoten lho. Ini kan gogol. Setelah saya bongkar di pertanahan, ceritanya ini iki, lah kok muncul sertifikat? Masalah Pak Kades yang dulu melaporkan kalau tanah gogol itu diliarkan sampai 10 tahun, 15 tahun. Memang ada pasalnya. Nek Pak Kades lapor nang pertanahan, tanah ini diliarkan sama ahli waris, ditinggal nang Papua gampangane. Lah, otomatis itu tanah itu bisa diambil alih oleh negara lagi. Soalnya itu kan tanah ganjaran negara, lah ngono to. Lah, oleh Pak Kades dulu terus dikasihkan ahli waris yang terdekat, termasuk Bu Tari, gitu loh ceritanya. Jadi ten pertani itu hanya ada tulisan tanah ini diliarkan, padahal aslinya gak liar. Ayo mediasi, terus awakmu yang jelas mediasi minta kompensasi ngoten, Pak nggih, minta kompensasi supaya Hadi gak nuntut. Engko nek kompensasi itu deal, Hadi tak suruh guys seperti pernyataan tidak menuntut, berarti sertifikat jenengan pun tidak akan dituntut karo Hadi selama Hadi sik urip, ngoten to. Lah, sekarang sedaya perkara niki kula limpahkan pendapat-pendapat jenengan sedaya dos pundi. Kula nggih buta masalah rego tanah teng mriki niku urusan Hadi kali panjenengan. Kula mek mediasi jembatani. Nah, sekarang kula sementara kula tutup riyin, monggo panjenengan berpendapat semua. Kalau memang kita nih bicara masalah Yang dulu-dulu kita tuh kan awal mulanya seperti apa kita kan nggak tahu menahu ya. Setelah kita beli, yang jelas dari pihak kita kita ini kan satu sudah ada unsur yang jelas kalau memang tanah itu sudah milik. Hak milik gitu loh. Nah, sekarang kita kalau dari kita, Pak, ya pribadi, kalau kita tuh nggak ada sertifikat, terus nggak ada ini, kita juga mikir mau beli gitu. Nggih. Nah, sekarang kalau kita ini mau dituntut, mau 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 dimintain istilah kesadaran lah ya. Kalau masih dalam batas istilahnya mungkin masih kita anggap mampu dan bisa, itu tak rasa nggak ada ini. Tapi kalau mungkin nanti permintaan dari pihak Suhadi ini terlalu berlebihan gini, ya mungkin insya Allah kalau ini ya tetap tak rasa juga nggak ada titik temunya. Oh, dari Gitu. sini aku wis kula pun saged nanggep saking Pak Mas Diono nggih. Kalau saya Dianto. Sak Dianto. Saya pribadi, Pak, ya. Nggih, pribadi ini Mas Dianto itu sudah ada itikad baik seperti ini. Kalau saya tanglet kan Pak Kaji Suwono terus pundi? Nggih. Sami. Nah. Bu Sumarmi terus pundi? Ya, Nggih, terus monggo. pundi jenengan mangke Kalau niki? mungkin Nggih. Terus terang, Pak. Kalau saya mungkin nggak ini, saya nggak niki ini. Anu, niki pun Pak, ngapunten lho, Pak, niki rumiyin niku tiyang sepah niki lek tumbas niki kan nggih sedaya resmi. Nggih, kula paham. Gitu, Pak. Resmi wonten urutan-urutane niku, mulai tanah ni asal usule nggih sampun resmi gitu. Nggih, terus nggih mboten enten masalah ngoten lho. Lek terus kemudian kula tangkep. Hari seperti ini ya sebenarnya itu masalahnya bukan di kita. Kalau menurut saya yang diselesaikan itu masalah di internal beliau, Mas Hadi. Nggih, ngapunten lho. Nggih, kula tanggep, mangke kula bales. Kula tanggep. Nggih. Mestine ngoten. Terus pihak pembeli ini pun mboten usah dilibatkan. Paling enggak sudah membuka hatinya, gelem ngasih kompensasi tapi ojo larang-larang. Seperti itu nggih. Seperti kalau memang yang saya mampu. Bu Sumarni anu nggih, cukup nggih, dipikir di rumah kali saudaranya apa Pak Nggih, Suwono kula cukup, masih. Mas Dianto cukup. Pak Adi. Pak Adi niki tiyang bakal Desa Rancang Kencono. Mas. Lamongan. Niki habis mediasi masalah tanah ya. Niki sakbenere persoalan itu pundi? Nggih, kita serahkan saja sama yang ada yang mengurus nanti masalah hukumnya. Jadi apa yang dikatakan tadi itu belum tentu benar. Jadi yang kita tunggu nanti di ranah hukum. Oh, Pak Adi ini mau melangkah ke ranah hukum. Iya, Apakah mediasi ini belum cukup? Kayaknya mereka berat untuk mediasi. Seperti dulu itu malah ngajak ke meja hijau. Tadi saya lihat kayaknya berat, walaupun itu sedikit sebenarnya. Apakah Pak Adi yakin bahwa sengketa tanah ini akan dimenangkan Pak Adi? Insya Allah yakin. Apa yang membuat sampean yakin? Karena di buku Google sudah saya lihat langsung, itu masih tetap. Dan di letter C juga masih utuh. Tidak ada coretan untuk jual beli, nggak ada. Dan di buku pertanahan saya lihat ke sana itu masih utuh juga. Jadi yang belum saya lihat di Bojonegoro. Tapi saya kira sudah cukup dari Masih dua utuh itu. Atas nama? Kakek saya sama ibu, Adi Pak Senah. Adi Senar. Iya, Adi Pak Senah. Karena kendala biaya, saya tunda dulu. Jadi waktu itu tinggal sedikit, sudah pengukuran, sudah mau dimenangkan saya. Cuma waktu itu kurang biaya, saya mundur di pengadilan. Tapi misalnya niki ngomong masalah hati, masalah hati. Lek mbah-mbah sampean sampun nyade, terus sampean se mempertanyakan. Niku kinten-kinten sampean wis pamit napa dereng kali mbah-mbah sing pun pejah, maksudnya dialog secara batin. Oh, itu. Kula niki bener ta gak? Sing ape tak lakoni niki bener ta gak? Iya. Niku kinten-kinten piye? Pernah. Sudah, iya. Ini kayaknya panggilan saya untuk mengurus tanah. Waktu itu saya merantau di Papua 10 tahun di sana. Tahun 2008 itu ayah saya yang sudah meninggal itu datang ke sana. Urusan tanah katanya. Terus saya biaya dari mana? Nanti ada. Terus akhirnya saya datang ke Itu ayah sudah meninggal. Ada. Tapi ngipeni sampai. Iya. Pas 7 hari saya kirim doa, dia datang ke sana. Suruh ngurus tanahnya. Ternyata begitu saya datang ke sini, ternyata dijual semua. Kenapa tanahnya diurus? Ternyata di sini sudah terjadi ini, jual beli tanah. Sudah berpindah tangan. Iya, terus akhirnya Pak Carik saya datangi. Yang pertama, saya tanya, kenapa bisa jual beli tanpa tanda tangan saya? Dia bilang, saya dipaksa, katanya. Siapa yang maksa? Kepala dusun, katanya. Kepala dusun Pak Bangkal. Kadir, almarhum sekarang. Dusun mana itu? Dusun Bangkal. Oh, dusun Bangkal. Dia yang maksa. Sudah saya ingatkan Pak dusunnya, kalau tanah ini ada yang punya loh. Dia merantau. Nggak mungkin pulang, katanya begitu. Katanya Pak Dusun, nggak mungkin pulang. Dia merantaunya jauh di Papua. Terus akhirnya terjadi jual beli itu. Terus misalnya sebelum melangkah ke hukum, apakah jenengan masih punya arep-arep untuk mediasi penyelesaian secara Ya kalau keluarga? Ada kesepakatan dari yang pembeli. Kira-kira menurut jenengan itu sampean itu ikhlasnya, keinginannya, itu sebenarnya kompensasi itu berupa apa? Ya kalau memang mereka, kalau tanahnya kan jelas digarap, ya berupa uang. Berupa uang. Kinten-kinten berapa kira-kiranya? Ya mereka, saya lihat mereka dulunya belinya berapa, terus harga sekarang berapa. Ya ukuran sampean sekarang misalnya, misalnya kekeluargaan, secara kekeluargaan misalnya. Ya separuh dari harga itu. Separuh semuanya. kinten? Iya. Kalau sekarang harganya sekitar tadi saya dibilangkan 1 M ya semuanya. Nah, separuhnya itu. Jadi sampean minta 500 juta, tak mau kekeluargaan. Kekeluargaan. Misalnya ditawar, Tidak masalah. Yang penting ada ada setuju dengan keluarga. Ditawar itu minimal sampai berapa persen? Sampean bentuk kira-kira Ya sekitar 400 itu sudah minim. 400 juta. Iya. Ini. Sudah minim. Terus ini tetap sampean mau kekeluargaan, tapi dengan syarat 400, 400, iya. minimal. Tapi kalau tidak, Iya. Kita secara hukum. Secara hukum. Matur suwun. Nggih. Oke.